Nuwun agung mugi ngayomana marang Praja Ngamarta sak isinipun. Nuwun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Ndrawati. Rayi para Ngamarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap pepodo paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Dwaraka Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat mangestu karo wayah Bathara jagat nuning Kyai. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ingkang ngraka ing Ndrawati. Sareng kula tampi timbalanipun Paduka Kyai Prabu kadangipun Kakang Kyai Prabu Darmakusuma. Sampun kula tampi akarya bombong raos sing manah asung masganipun Paduka Kyai Prabu namung kepareng ingkang ngraka ngaturaken pudhi astawanipun ingkang ngraka kunjuk ngersa Paduka Kyai kadang kula ing Ngamarta. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Mugi amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah. Koko Prabu Ndrawaka inggih Kyai, kula kinten mboten kirang prayogi bisawanipun ingkang ngraka ing Ndrawati. Dinten sak mangke menika wonten Praja Ngamarta Kyai Prabu Darmakusuma. Koko Prabu Mandura sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa katuran karaharjan rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura. Koko Prabu sesembahan kula. Ya jagat pangestu karo wayah Bathara jagat Pathik Indra Jaladewaku. Iya Kyai. Tansah pinanganing kawidadan ring sambi kula sawanipun ing ngraka ing Mandura. Manggya widodha sowan kula durga mendhak kula sirna. Namung kepareng ing ngraka ngaturaken salam taklimipun ing ngraka ing Mandura kunjuk ngersa Paduka Kyai Prabu kadang kula ing Ngamarta. Kyai Prabu Darmakusuma. Koko Prabu kula cancang pujaking weni dumawahing wijang urma keting werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rakayuwanan. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah wonten ing madyaning Datula negari Ngamarta. Koko Prabu Kyai Prabu inggih sampun boten kirang prayogi bisawanipun ing ngraka ing Mandura wonten ing Praja Ngamarta dinten sak mangke menika Kyai. Kyai Prabu Ngamarta. Kresna kakangku. Aku ngaturake basaku katura. Kresna kakangku. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara iya. Siap ngaturke bakti kalawan pun Kakang wis ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Bratasena ndak gegem dadake jimat ora liwat prayoga numbun mulenggah Werkudara iya kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang ana ing Praja Ngamarta Dimas Harya Werkudara. Wedine buli kakangku aku ngaturake basaku katura. Buli kakangku Werkudara ndak tampa sadhe atur bekti kalawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Bratasena ndak gegem dadekake jimat ora liwat padha prayoga numbun mulenggah ning Datula Praja Ngamarta. Yo Werkudara kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang ning Praja Ngamarta dina samengko iki Kyai. Koko Prabu nadyan ingkang rayi Madukara pun Arjuna ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kekalih Koko Prabu Ndrawati semawana Koko Prabu Mandura Koko Prabu Baladewa. Dimas kadangipun Kakang Arjuna ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Yo Janaka ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Arjuna. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu. Yo Janaka kaya wis ora kurang penak. Arjuna kaya wis prayoga wertanipun Kakang ning Praja Ngamarta. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu kekalih kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Kembar ndak tampa atur bekti kelawan pun Kakang pangestunipun Kakang Tampanana Nekula Sedewa. Yo kembar ndak tampa sira atur bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Mandura Tampanana kembar Nekula Sedewa. Kula pun dinggo jimat paripe ndadosna kasantosan. Nggih kula pun dinggo jimat paripe amawahana kabagyaning gesang kula kasekecakno anggenipun unggah Koko Prabu. Yo kembar kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang ana ing Praja Ngamarta. Yo kembar kaya wis prayoga Kyai kadang Nekula Sedewa. Nuwun sewu Koko Prabu saestu adamel gugut gagap
guragapan raos sing manahipun ingkang rayi ngamarta krana rawuh paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun menawi alit utusan gandhik sak kembaran agengipun utusan Ayaka bilih rikenggan menika paduka badhe kepareng tedhak wonten ing praja ngamarta saestu ingkang rayi nedya ngrakit rata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu kekalih tondo bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu Ndorowati jagat wasisaning Bathara Wayatra jagat yayi kula wonten timbalan ing adhawu nadyan nembe kawiyosing pangandikan kemawon bebasan sampun tumplak punjen sinundul buyut bombong manahipun ing Raka Ndorowati namung semanten yayi kula suwun tata upacara ing kaprajaning mekaten menika kala wau mboten sak trepipun menawi kapisungsungaken dhateng Raka Ndorowati sabab sampun marambah makaping-kaping kula sowan wonten negari Ngamarta pangraosipun ing Raka Ndorowati menika tanpa beda kula wangsul dhateng negari Ndorowati malah mangsa kala ingkang sampun katetepaken benjang menawi para Pandhawa wonten wekdal ing kamirunggan nedya tetinju dhateng Praja Ndoraka kaicalna jiga lawan Pekewa Durgama Sangga Runggi Ndorowati karengku kados dene Ngamarta yayi matur sembah sewu nuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu ing mekaten daya-daya kepareng kula cemadung dawuh menggah menapa ta sababipun dene paduka kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana miwah nayaka monggo kula dheraken manjing saklebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ngamarta kula nedya midhangetaken ingkang tetela nganglungaken jangga nilingaken karna Koko Prabu Ndorowati yayi kula nuwun malih-malih menapa sawanipun ingkang Raka Ndorowati ing sepisan menika tuwi dhateng kaharjaning kadang-kadang kula para Pandhawa jer sawetawis kula mboten pepanggihan kan kadang-kadang kula para Pandhawa nanging raos sing entan bangkit pinambeng malah mangsa kala sakmangke wonten tetamba kadang-kadang kula para Pandhawa ngawontenaken pasewakan wonten madyaning Datulaya syukur mangayu bagya sekti jemuru dene rayi-rayi kula Pandhawa tansah pinayungan kawidadan niring sambi kala matur sembah sewu nuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu wonten ingkang salajengipun yayi malah-malah menapa sawanipun ing Raka Ndorowati wonten negari Ngamarta dinten sakmangke estining manah namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng saking kadang-kadang kula para Pandhawa supados padhang lelampahan ingkang sinandhang ingkang Raka Ndorowati Yayi Prabu Darma Kusuma monggo suraos kados pundi Koko Prabu dene paduka paring dawuh ingkang mekaten yayi nuwun sewu malah-malah menapa ingkang aturaken menika jumbuh kalian menapa sedyanipun ing Raka Ndorowati ingkang mestipun Pandhawa menika tansah sumindhi dhateng pangwaos paduka bebasanipun Pandhawa menika ngendika seklimah tindak semecak mboten ate kantun tansah tetarosan lan paduka Kanjeng Koko Prabu namung teka dinten sakmangke wonten miyosing pangandika Kanjeng Koko Prabu aring dawuh bilih rawuh paduka nyuwun senjata pitulung dhateng para Pandhawa Koko Prabu kepareng mambabaron ingkang sejati yayi nuwun sewu wali-wali menapa sampun wonten tigang candra tanggal engganing dinten sakmangke menika negari Ndorowati kados ketaman welak ing Jawata negari Ndorowati kados ketaman pegebluk kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapralaya mongko sampun boten kirang-kirang nggih kula ngupaya Brahmana punika Pandhita Winasih Sewa Sugata miyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja parandiring katindakaken gagar wigar tanantuk karya mangsa kala ingkang sampun ngatetepaken ingkang rayi alampah sarenaritis semek ron raja mula bebantal bata sarimbat nalika semanten nampi sasmitaning Jawata bilih negari Ndorowati saged waluya nirmala temah jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sabiyantu bot repotipun ing Raka Ndorowati yayi nuwun sewu yayi mboten nampa kula wantun munggel dhateng ing sami paring pangandikan utawi kula mboten nampa arep barbah pisang dhateng aturipun Yayi Kresna babar pisan mboten namung sanget mboten nginten wanci enjing Yayi Prabu sampun prapta wonten negari Mandura sareng tawang-tawang waspa
Sareng kula dangu menapa ta sababipun Nyai Kresna dene sowan dhateng negari Mandura. Tumuli Kresna waloka dhateng Nalaka ing Mandura. Kawontenan negari Ndrawati. Lan badhe nganti ingkang Nalaka sowan dhateng negari Ngamarta, kinarya saksi tama badhe aturipun Nyai Kresna ingkang kunjuk paduka Nyai Samyaji. Sanget boten nginten bilih negari Ndrawati ketaman pageblut ingkang madal saliring usada. Langkung-langkung boten nama kula ngetingal-ngetingalaken labetanipun Nyai Kresna menika babar pisan boten. Namung sampun marambah makaping-kaping Pandhawa menika nampi pepeteng Yai Prabu Kresna ingkang saged madhangaken. Pandhawa nampi ribet Yai Kresna ingkang saged mudhari ribet menika kala wau. Kula sampun boten maneh menawi antawisipun Ngamarta lan Ndrawati menika kalih kalih ngatunggal tiganipun ngemor menika Mandura. Mila sanget panyuwunipun ing Nalaka ing Mandura. Dinten sak mangke keparenga paduka Yai Prabu suka sabiyantu dhateng bot repotipun kadang kula ing Ndrawati Yai. Koko Prabu sedaya pangandikanipun Koko Prabu ing Ndrawati sampun kula tampi. Namung gandeng Pandhawa menika mboten namung Kunta piyambak nanging klebet Werkudara Arjuna tuwin kembar menika ugi piranganipun Pandhawa. Mula menawi wonten keparengi ngalih kula nedya nanting dhateng kadang kula sekawan langkung rumiyin menika langkung prayogi Yai. Werkudara nggih. Ora usah dadak nganggo lidah sinambung. Siadi wis midhangetake apa kang dadi ngendikaning Koko Prabu Ndrawati. Nadyan Werkudara mbok dawuhi munggah gunung jegur segara. Ora bakal wegah. Watu dados sarana waliyaning Praja Ndrawati. Werkudara samapta ing gati sawiga ing diri Koko Prabu. Nadyan bebasanipun kula kedah manjing tumangan. Waton dados sarana waliyanipun negari Ndrawati kula mboten badhe selak. Koko Prabu, nadyan kula kadhawan mlampahi ing tebih. Kula sagah waton dados sarana waliyanipun Praja Ndrawati. Koko Prabu, nadyan kula kadhawan beto barang ngawrat kula mboten badhe selak. Waton dados sarana waliyanipun Praja Ndrawati. Koko Prabu. Koko Prabu, paduka midhanget piyambak kesaganipun para kadang. Waduh Yai. Handadosaken suka marwata sata manahipun ing Nalaka ing Ndrawati. Ing mekaten daya-daya kula aturi paring dawuh menggah menapa ing kedata tindakaken dening para Pandhawa Kuntadewa mboten badhe selak Yai nuwun sewu. Mantres sabdaning jawata ingkang sampun kula tampi bilih negari Ndrawati saged waluya nirmala temajati menawi para Pandhawa ingkang suka sabiyantu bot repotipun ing Nalaka ing Ndrawati. Wondene sabdaning jawata ingkang sampun kula tampi negari Ndrawati saged padhang tumuli oncat saking pepeteng menawi negari Ndrawati kedah tinumbalan pusaka Ngamarta inggih menika pun pustaka Jamus miyang jimat kelima sada Yai Prabu. Dereng ngantos purnanggen kula nampi sabda pangandika paduka menika kadidene wonten sowanipun Petruk Panakawan Ngamarta Sumawana Bagong kang munggah wonten ing Datulaya Koko Prabu jagat waisaning Bathara Wayapura jagat Yai. Nadyan semantena Petruk menika taksih panakawanipun kadang-kadang kula para Pandhawa mbok menawi Petruk sowan menika gadhah wigatos tumunten katimbalana menapa wigatosipun Petruk. Koko Prabu kasinggihan kemareng lenggah ingkang langkung mrayogi kawula ngestaken dawuh Panakawan Petruk sawise satata asu ingkang dadi napas asat ingkang dadi riwe padha raja sapraptanira Petruk kantong bolong Nunamit pasang Kalimantabe tinebine kula dene dimawaing tawang tuwang. Linepatno ing tula manusinuwun. Menawi kaanggep lepat nyuwun mahapunten dersanipun kula menika namung derajatipun batur, kula menika namung Panakawan, kula menika namung tiyang wingking sakumpamanipun ewadene kula wantun sowan ngabiyantara. Menawi wonten dina dengkap kiranging tata krami kula nyuwun pangapunten. Petruk kantong bolong ora dadi apa. Kepareng ngaturaken sembah sumung keping pangabekti kula kunjuk sandhap wadanipun Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngamarta. Iya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kula pundhika jimat paripindhayan ing kasantosan. Panakawan Bagong padha raja sapraptanira Panakawan. Berkah pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma tansah winantu ing kabagyan niring sambikala. Bekti kula kunjuk sinuwun. Iya Bagong. Lumrahe wong ngaturke bekti kuwi nganggo nyembah.
sira ming matur tok tanpa ngobahake asta. Ngopo Bagong? Ngopo Gong memang? Kalemu mlaku miring-miring. Isine aku terus. Isin ngopo? Mbok jujur karo aku. Ora ngematke apa? Ora. Jamku anyar. Iya. Ning jame anyar kok. Le mlaku miring-miring. Aku ndak tok loke kowe iki nek aku ndek apa-apa senengane ngeloke. Wah, ning jam anyar kok le mlaku miring-miring. Abot. Lapis emas e. Waduh. Wong sak Bagong kok tuku jam lapis emas. Tak gorong dina wis biru saiki. Lah tegese kuwi ora lapis emas men krum-kruman. Jam piro ya iki? Tengah loro. Lah. Kok wis lagi jam 10 kok tengah loro. Ngono aku tak blandangke. Oh. Ngono wis ngerti nggone atret. Jam kok atret ora. Ono kawan Bagong keladuk gecul ku marucul. Jame anyar. Nggih. Ya syukur yen to kowe ngabdi ning Amarta isih mipik-mipik Bagong. Ora ketang mung jam. Pangestunipun Sinuwun Prabu Darma Kusuma pendak-pendak panjenengan paring gaji kalian kula tertentu kula celengi. Iya Bagong kuwi becik kanggo dina sesuk yen kowe tuwa. Mekaten Bu Sinuwun. Bekti kula kanca nggih Sinuwun. Iya Bagong. Ndak tampa pangestuku tampanono. Kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ponokan Petruk padha warja sak pratamu. Pangestunipun Sundarawati Wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den. Iya Petruk tak tampa. Pangestuku tampanono Petruk nggih sangat anggen kangge ndadosaken jimat. Ponokan Bagong padha warja. Ngatenipun Ndara Kresna Wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den. Iya. Bagong tak tampa pangestuku tampanono. Nggih sangat anggen kangge ndadosaken jimat paripe. Petruk kantong golong padha warja sak pratamu. Sinuwun Mandura Wilujeng bekti kula kunjuk. Yo tak tampa pangestuku tampanono. Nggih sangat anggen kangge ndadosaken jimat. Ponokan Bagong padha warja sak pratamu. Pangestunipun Ndara Baladewa Wilujeng bekti kula kunjuk. Bagong. Nun. Oh tak tuturi gelem ora? Perkawis menapa? Napa kula kleru? Napa kula lepat? Yen kowe karo mangsani kleru mestine kowe tak benakke gelem jer kowe nyatane wong tuwa. Tur dasare kowe iki panakawaning para Pandhawa. Aja nganti sak tingkah lakumu gawe wiranging para Pandhawa. Cukup eneng negara Ngamarta, eneng Datul iki mau kang nembe wae kelakon. Nggih, perkara napa to? Yen ngadhep ana ngareping ratu kuwi nyembah laku dodok. Kowe tanpa nyembah tanpa laku dodok, ratu tok jak salaman ki anggape ratu ki sanak kadangmu dhewe, kulawargamu dhewe napa piye? Walah, masalah niku to. Yo. Napa nyembah niku kudu napa? Lho, tudune kowe ngadhep karo ratu iku kudune nyembah. Lah nggih kula takon nyembah niku kudu napa? Nyembah niku ora kudu. Salaman niku ya memperlambangkan persahabatan. Kula niku kalih Sinuwun Prabu Darma Kusuma niku wis kaya napa nggih panjenengane dadi Nalindra menika nuwun sewu. Kula jak salaman kowe mboten duka kok sampean sing wong liya kok duka-duka niku jane masalahe napa to? Aku ngandani karo kowe men ngerti tata krama. Kula niku wis tuwa ora usah dadak dinahi tata krama, kula niku wis ngerti tata krama. Kula niku ya sekolah e. Kula niku ya lulus e. Kejar paket B. Milus kejar paket B kok ngleleng ngono. Ora iki lho, Tro ana wong salaman karo Nalindra kok. Wong sing dijak salaman wae ora nesu kok wong kono-kono nesu ki maksude piye aku tak takon. Wis. Ndak dadi masalah aku ora seneng. Pokoke kowe ngalah wae. Mumpung aku bendina bar belan lho iki. Iya. Bar belan apa? Jam. Isih jam. Boyo wis togong mesake kancane ora. Ngene-ngene terus saben bengi pothok sesisih. Ya wis nek ora tak kandhani sakarmu, sak tingkah lakumu sakarmu. Nggih. Pun sampean mboten sah nyaruwe kula ora arep nyaruwe sampean. Wonten mawon beres kok. Ning aku ki kandhani karo kowe. Niki mang boktake. Sinuwun. Apa Bagong? Sampean tak jak salaman gerah penggalih. Ora Bagong. Nah, rungokke. Wong sing kono wae ora gerah penggalih, tenang-tenang wae kok wong kono-kono kok
unggah-ungguh tata krama apa sinuwun Prabu Darma Kusuma ki malah justru ratu sing pancen ngerti karo kawulane dhek dijak salaman kawulane ora nesu disembah ya ora nesu kuwi ratu sik merakyat ora kudu ratu kok disembah kuwi ora kudu dheweke sadar nek dhek dadi ratu kuwi mbiyen sing nyoblos ya aku barang kuwi iya Bagong aku matur nuwun sami-sami mboten dados menapa sinuwun iya Bagong Koko Prabu nggih sampun perkara kaya ngono kok digawe perkara. Aku ki jane mingkon benerke. Ning kok malah aku sing diwejang karo Bagong. Lah wong Bagong menika nuwun sewu, piyayi wasis. Nadyan kados mekaten menika Bagong menika wong pinter, Bagong menika ora wong cubluk, ya mung pasuryane wae pancen rada kuciwa. Ning nek pikirane nuwun sewu menika lantip panggraitane. Ya Bagong ya, ya ora patek iki apik dialem ora gelem elek dilokke moh ki angel lho wong kaya ngono kuwi. Itu nun. Selamat tekamu. Ndara Werkudara wilujeng Bagong. Nun. Selamat tekamu. Nggih. Wilujeng Ndara. Yo. Prayogakno. Nun nggih sampun boten kirang prayogi Bagong prayogakno. Nun nggih sampun boten kirang prayogi. Petro wonten dawuh sinuwun. Padha larjo sapraptamu wilujeng dereng sambikala bekti kula kunjung nggih Den. Iya Petro Bagong padha larjo. Nggih Ndara. Pun sawetawis boten rawuh teng Karang Kadempel nyambangi para Panakawan. Iya. Pun wonten 3 sasi niki sampean boten rawuh teng Karang Kadempel. Wah, wis Panakawan do golek papan pendelikan. Mergane ngopo? Sampeyan mboten rawuh teng Karang Kadempel niku sing dadi dayohe Semar Gareng Petro Bagong niku mung debt collector. Ya sesuk aku tak tekan Karang Kadempel. Mengko tak rampungane. Alhamdulillah, Truk, beres, Truk. Petruk raharja sapraptamu, Panakawan raharja sapraptamu. Wilujeng Ndara Klasdewa bekti kula kunjuk. Wilujeng Ndara Klasdewa bekti kula kunjuk. Panakawan wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa dene jeneng para sowan mongko tanpa tinimbalan apa saka karepmu dhewe apa saka diutus bapakmu Semar. Sampun kepareng matur, iya wis ndak keparengake matur sembah nuwun. Kepareng ngaturaken tebah Siti Sekul bilung teling ron klopo. Apunten mbok bilih wonten lepat kula nggih kula munjuk atur paduka Gusti kula ing sinuwun. Kaya ora dadi ngopo Petro. Ingkang sepisan sowan kula menika ngaturaken sembah pangabekti dungkap angka kalih. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus. Dipun utus Bapak Semar Badranaya. Bapakmu ya gene Panakawan, utusan marang jeneng sira. Bapak niku pun wonten sesasi niki kaya wong lara ning jane mboten lara. Bapak niku wis ana sesasi niki kaya wong masuk angin ning jane waras. Ning kok tingkah lakune kaya wong sing kurang waras, kurang sehat awake bapak niku. Merga pun wonten sesasi niku bapak niku ora gelem mlebu teng omah. Ming teng ngajeng griya, tenguk-tenguk, longok-longok, dicaosi daharan ora didahar, caosi unjukan ora diunjuk. Mongko nek dalu ya ora gelem sari teng lebet griya, anane ming kemul ngajeng griya. Nah, kahanane bapak sing kaya ngoten niku ndadekake bingung anak-anak. Gareng Petruk Bagong. Tumuli kula ngejak Gareng kalih Bagong sowan ngersani bapak, nanjeke kahanane bapak. Tumuli bapak kula tanting, ngono apa to Pak jane? Kok sampeyan lega-lega kaya ngono? Nek bapak duwe pepinginan kuwi paringa dawuh. Mergo anak-anak saiki wis mentas kabeh. Gareng wis omah-omah, aku wis omah-omah, Bagong wis omah-omah. Nek eneng wong tuwa sing duwe kerepotan mongko anake wis mentas kabeh. Kuwi jane apa sing dikarepke wong tuwa kuwi dadi tanggungane anak. Mergo urip ki cakra manggilingan. Biyen dek aku karo Gareng karo Bagong isih cilik dadi tanggungane bapak. Ning saiki bapak dadi tanggungane anak-anak. Mula bapak paling dawuh, jane pengin apa? Bareng kula matur ngonten niku bapak terus krekel-krekel gelem dehem, kersa nyumet rokok. Terus paring dawuh kali kula. Iya Petruk, bapakmu paring dawuh apa? Ngene ya Truk, ngene ya Reng, ngene ya Gong. Aku meneng wae iki ora mikir karo kahananku. Aku meneng wae iki aku ora mikir karo kahanan anak-anakku utawa keluargaku. Aku kuwi urip ana ing jagat kuwi duwe kewajiban
ya kuwi memayu ayuning jagat mbabar katentreman. Monggo sing tak mong kuwi para satria ing ngatetaken ati suci pepayung budi rahayu para paya Pandhawa. Aku mapan ing negara Ngamarta kuwi wis tak niyati. Nalika semono aku seneng negara Ngamarta kuwi dadi negara ingkang subur makmur warata tias bagya mulya gemah ripah loh jinawi kawulane tentrem padha mat sinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Aku seneng mula Ngamarta kuwi kondang kawenang-wenang ning sawangen to saiki Ngamarta dadi ora padha kaya mbiyen. Ngamarta kawulane padha regejegan sithik-sithik padha bentak sirah sithik-sithik padha gelut mung perkara barang sing sepele. Mongko nggone regejegan kuwi ora kok karo wong liya, malah karo sanak kadang mitra kawruh tangga teparo mung perkara barang sing sepele. Lah kanan sing kaya ngene iki tak anggap yen to Ngamarta ki menanu kawulane krisis kamanungsan utawa krisis moral. Papan-papan pangibadan ora diparani, papan-papan pasinaon ora ditekani, sing ditekani papan-papan maksiat. Mula kahanan kaya ngene iki nek tak nengke wae, nek nganti Ngamarta rusak, gedene Ngamarta kuwi rubuh. Sing diluputke dudu sapa-sapa ning Semar. Semar ora iso momong negara Ngamarta kanthi becik lan apik. Mula kanan sing kaya ngene iki kudu tak rampungi, Aku kudu iso mbalekake negara Ngamarta kuwi mujudake negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Kawulane tentrem, kawulane ayem, ora ana tumindak sing nalisir saka angger-angger pranataning hukum negara Ngamarta. Mengkono Petro, nggih. Lah, sanane aku pengin bangun pura Kencana, Tru. Kaget kula. Semar niku wong sekeng, Semar niku wong ora duwe, Semar niku wong melarat. Kok arep bangun pura Kencana, wis iso diwestani. Pura niku papan, Kencana niku barang sing larang utawa Kencana niku Mas Jamrut Hergeni menika wujudipun Kencana. Apa ya Bapak iso? Gusik kowe aja salah tampa, Tru. Aku bangun pura Kencana iki ora kok bangun papan sing magrum-magrum dumadi saka Mas Mutiara Jamrut Hergeni kuwi ora. Nanging aku bangun pura Kencana kuwi, pura kuwi papan, Kencana kuwi Mas. Papan sing ngembane uripe para kawula sak negara Ngamarta kuwi ayem, tentrem, rukun manunggal tetunggalan, tunggal cipta rasa karsa lan karyane sumuyut marang pangreng Sinuwun Prabu Darmakusuma. Aku pengen ndadekake negara Ngamarta kuwi kaya dene wujuding papan pura Kencana ingkang kebak kanikmatan, kebak kabungan lan kebak kabagyan. Oh ngaten Pak. Iya. Terus pripun kula matur ngaten Bapak paring dawuh. Ning syarate ana. Syarate apa Petro? Kowe tak kongkon sowane negara Ngamarta, Pandhawa 5 cacahe aturana rawuh ning Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Mergo apa Pandhawa kok kudu rawuh ning Karang Kadempel? Pandhawa ki pangareping para kawula. Pandhawa kuwi sembaning para kawula. Nek kawula kepengin ayem tentrem, Pandhawa aja wegah caket kalian para kawula. Mergo kawula ora butuh dibiyuki brana picis, kawula ora butuh dibiyuki bondo donya. Ning kawula butuh dicaketi atine, dicaketi rasane supaya rumangsa yen to raket karo pangarepane, wekasan padha sengkut gumregut bangun praja, bangun negara Ngamarta saengga gegayuhanku iso kasembadan. Ngaten menika keparingipun Bapak Semar. Mula kowe sowan ning negara Ngamarta, Pandhawa 5 cacahe aturana rawuh ning Karang Kadempel. Mila sinuwun, sowan kula menika namung badhe-badhe muyung dhateng jengandika sak kadang-kadang keparenga tedhak wonten ing Karang Kadempel. Mas Tuti dhateng ngendikipun Bapak Semar Badranaya. Matur sembah nuwun cekap semanten atur kula. Monggo kula ngarantu dhateng sabdanipun Sinuwun Prabu Darmakusuma. Petro nun, gegayuhane bapakmu kuwi pancen bener, apik lan becik ngono nggih. Nanging aku tak taren karo dulurku papat cacahe, merga Pandhawa kuwi 5, ora ming Puntadewa pribadi. Wah nggih monggo menika langkung prayogi. Menika iki dipun pestani musyawarah menika ngaten menika. Menawi Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Klasdewa kersa rawuh teng Karang Kadempel, ah niki ateges gegayuhane bapak bakal kasembadan. Werkudara, nggih. Si Adi wis midhanget ature Petro, wis. Penemune si Adi piye? Petro, nun, yen bapakmu bakal bangun pura Kencana, kuwi gegayuhan sing luhur.
Malah yen kepara matur karo bapakmu, yen butuhake Prabiya, butuhake apa wae, aja metu saka bapakmu. Ning metu saka Jodipati, aku ora bakal wegah cucul kanggo kasempatan gegayane bapakmu. Alhamdulillah. Matur suwun Ndara. Ndara Janaka pripun? Petruk kanthong bolon ora ming Jodipati. Yen perlu aku bakal sak biyantu kelawan bapakmu, ya lair, ya batin Petruk. Jan matur sembah nuwun. Ndara kula Sedewa pripun? Petruk kanthong bolon aja kuwatir. Yen pancen ragat saka Jodipati lan Madukara isih kurang, yen perlu sawu jajar kasatriyanku digadhekke dhisik ora apa-apa. Kanggo ragat bapakmu Petruk. Estu menika? Iya Petruk. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Ndara neku anu Sedewa, iya Petruk aku ya ora bakal wegah. Apa sing dibutuhke bapakmu aku bakal nyukupi. Gegayane bapakmu mau luhur Petruk. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Jan kelakon penjangkane bapak. Ngedokke nek ndara-ndara kula Pandhawa menika nuwun sewu mboten lali dhateng menapa ing sampun dipun tindakaken bapak. Nyatanipun bapak menika sangat ageng lelabetanipun kaliyan para pepundhen kula Pandhawa. Petruk dalem aja seneng dhisik. Lha lha pripun wong sedaya pun sarujuk kok. Panjenengan kantun bidal kula kantun mangkat, ndara-ndara kula Pandhawa nggih kantun tindak. Kok tasih paring pangandikan mengko dhisik? Mergo bingung rasaku Petruk. Sebabe Koko Prabu Ndarawati rawuh mrene, Koko Prabu Baladewa rawuh mrene kuwi uga mbutuhake pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Lho. Sinuwun Ndarawati. Iya Petruk. Mula yen to aku nuruti karepe bapakmu. Duh nyono cerak nyono padha mestani yen to Ratu Ngamarta kuwi mencla-mencle ora iso dicekel gunemane. Mongko rawuhing Koko Prabu luwih dhisik tinimbangane kowe. Ngerti Petruk, nadyan kuwi wong liyan kebrayan nanging yen to luwih dhisik kudu tak dhisikake. Nadyan kuwi sedulur kula warga. Yen to tinemu mburi ya kudu tak ladeni tinemu mburi. Kuwi pernatan negara Ngamarta mula ora kena diterjang sarta ora kena diterak. Sing gedhe pangapuramu Panakawan Petruk. Pandhawa kudu ngrampungi negara Ndarawati dhisik, mengko sawise kuwi budal ning Karang Kadempel. Sinambi mundi pustaka Jamus Klimasada. Waduh. Gong, mulih le. Mulih piye? Ora entuk gawe. Kok osi iso? Kok iso? Lah iki sinuwun Kresna luwih dhisik rawuh, sinuwun Baladewa luwih dhisik rawuh. Mbutuhke pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Ardiasta ning Ndarawati. Sinuwun Ndarawati kok mbutuhke pustaka Jamus Klimasada arep ngopo? Ndarawati ketaman pegeblug Bagong, pisane waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Yen to ditumbali pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Piye? Dhewe kalah dhisik kok. Pernatan Ngamarta ki sapa sing dhisik didhisikke, sapa sing kari dikerekke. Mula wis ayo mulih. Ora usah dadak awak dhewe piye-piye engko ndak malah dadi geger, mulih wae matur karo bapak nek sowane awak dhewe kalah dhisik karo Sinuwun Ndarawati. Sik terus. Kowe arep ngopo? Nek entuk aku tak omong nang ngarep kono, nek entuk nek aku ki nek omong ya meh ngawur. Ning kadang kala omong aku ki sok bener. Heeh. Terus aku tak sik matur. Lah aku kowe pindah mburi. Oh iya. Ning ora gawe masalah lho, Gong. Ora, aku ki ya tak ati-ati nang kraton kok ndak malah kesalahan meneh. Mergo nek gawe masalah iki dudu nggonmu, iki ning kraton Ngamarta. Wis ngerti? Ya. Alon-alon ya. Alon-alon ndak usah kuwatir. Iya. Panakawan Bagong arep matur apa? Niki ngenten sinuwun. Gandeng Petruk. Niku nuwun sewu, SDM-e rendah. Dadi Petruk niku mboten iso omong secara napa nggih? Apa? Sing pinter ngene lho, sing mlethek pikire. Iya Bagong, kowe arep ngrembug apa? Kula ajeng matur sanipun Sunan Prabu Darma Kusuma supados atur kula menika kinarya panglimbang. Panglimbang penggawe panjenengan supados dipun gelar lan dipun gulung sampun ngantos klintu anggenipun netepaken sewiji-wiji. Wah, edian. Pek mau Gong. Meneng kowe madang wae. Oh iya.
Rasah gagas aku kowe. Iya. Sekecake. Perkara apa Bagong? Nuwun sewu, sinuwun Prabu Ndarawati wau paring pangandikan nek negara Ndarawati ke Taman Pegebluk. Iya pancen mengkono Bagong. Terus bisane waluya nirmala temah jati yen to ditumbali pustaka Jamus nyang jimat lima sada. rong perkara niki ajeng kula rembug. Rong perkara artok rembug kepiye? Sepisan negara Ndarawati ke Taman Pegebluk. Nah, nuwun sewu, sing jeneng Pegebluk utawa welaking Jawata sing tumiba wonten ing jagat menika sejatosipun ukumane sing gawe urip dateng papan sing ora gelem dielingke. Tegese sing ora gelem dielingke niku menungsane kon manembah ora gelem, kon tumindak apik ora gelem. Mula kala mangsa Gusti paring pagebluk dateng papan menika merga menungsane wis ora iso didandani. Iya Bagong Niku terus saniki kula ajeng matur, iya negara sing paling jahat utawa negara sing paling elek menika nuwun sewu sak ngertos kula lho, ora negarane ning sing ngasta bawat pemerintahan menika negara Ngastina sing dadi ratu Prabu Duryudana menika ratu sing angkara murka. Negara Ngastina niku ora ke Taman Pegebluk, mongko kudune Pegebluk niku nek tiba-tiba teng negara Ngastina merga Kurawa wis ora iso dielekke pakartine. Ning kok tiba teng negara Ndarawati, mongko Ndarawati niku sing lenggah Prabu Sri Bathara Kresna. Mongko Sri Bathara menika sing jejuluk wonten jagat menika wonten loro. Siji Prabu Sri Bathara Rama, angka loro Prabu Sri Bathara Kresna. Apa to sebabe kok jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna? Amarga menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Sapa to Sang Hyang Bathara Wisnu? Nika dewa sing tukang nentremke jagat. Dadi tentreming jagat menika gumantung karo Bathara Wisnu. iya Bagong Heeh. Anu iya. Anu nggih. Iya Bagong Rasane iki pertanyaannya kuwi apa? Oh iya iki wayang den lali aku. Aku kaya ning balik RK terus. balik RK wis ra ono wis ilang suwe kok Pedukuhan. Kaya menehi penyuluhan Pok Giat. iya Pok Giat Pitakonane mboten sanes kejawi namung nuwun sewu. Negara sing ketunggon Prabu Kresna titis Sang Hyang Wisnu kok ke Taman Pegebluk. Niki napa mboten langkung prayogi dicek dulu. Dipresani rumiyin. Ngaten. Perkara mengke ke Taman Pegebluk saestu menapa mboten? Mboten masalah. Sing penting ditiliki riyen, aja nganti kleru dalan. Mengko nek kleru dalan gegeton mburi niku pun mboten nonton anu medeni napa jenenge ora ono asile udu hasil mboten nonton prayoganipun ketoke ya udu kuwi Kang heeh sik lagi mikir aku mboten nonton apa Bagong seda anu napa ginanipun nah mboten wonten ginanipun iya terus saniki kula tak takon Pustaka Jamus Lima Sada menika estunipun mboten kok pusaka panjenengan tok. Mboten namung pusakanipun Sinuwun Prabu Darmakusuma sak kadang-kadang Pandhawa gangsal cacahipun. Ning niku pusakane bangsa Ngamarta, pusakane kawula Ngamarta. Nek Ngamarta kelangan Pustaka Jamus Lima Sada menika para kawula badhe ketuyang-tuyang uripe. Mulai ngawur ketuyang-tuyang iki apa? Ketuyang-tuyang iki apa? Pokoke rekasane lho, Tru. Nek bahasane wis dodong. Ketoyong-toyong. Krekasa uripe, tanduran ora bakal tukul, uripe masyarakat ora ayem. Luwe-luwe Pandhawa nek kelangan Pustaka Jamus Lima Sada niku sapa wonge sing ora seneng karo para Pandhawa nek ajeng damel cintrakaning para Pandhawa ibarate angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Ngoten.
Terus saniki kula tak nyuwun pirsa. Nek saniki terus mung dienggo tumbal. Monggo nggo tumbal niku apik-apike mung dipendhem. Ateges pustaka Jamus Klimasada menika mboten wangsul dhateng para Pandhawa. Ingkang mekaten Pandhawa badhe kecalan pustaka Jamus Klimasada. Iya bener apa Kang? Mangke riyen kula daya rampung. Iya sakarepmu Bagong. Terus saniki perlu dipenggalih. Saniki perlu dipenggalih. Nuwun sewu, saniki niku akeh wong nyilih anu nyewake sandangan wayang wong. Iya. Saiki akeh wong nyewake sandangan, akeh wong pinter sulapan, akeh wong pinter apus-apus. Nuwun sewu, kula mboten ngarani. Nuwun sewu, ya nek iki nek kresna tenan. Nek udu, ayo. Upama niki panjalmaning mungsa, niki panjalmaning wong sing ora seneng karo para Pandhawa, mung arep gawe cintrakaning Pandhawa, sarana nyuwun ngampil pustaka Jamus Nyang Jimat Klimasada. Terus Pandhawa kelangan pustaka Jamus Jimat Klimasada. Terus wong sing ora seneng niku wau ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa. Apa ora cilaka? Ngoten. Sampeyan niku dadi ratu aja ning paningal lair tok, ning paningal batin kedadi wong akeh. Amarga saniki akeh telik Mangendrajala ingkang badhe andusta pustaka Jamus Klimasada, ning kepengin kenggonan pustaka Jamus Klimasada nganti membo-membo sanak kadang, membo sedulur niku perlu dipenggalih. Sebab nek mboten ngoten, kula mboten truk jojokane kon mandeg truk. Iya. Nek tak-tok ya aku omong wae. Nganti kentekan akal aku. Heeh. Nonton niku malah kira-kira pas. Ngoten, niku dadi perlu dipenggalih. Ampun kok sembrono. Niku pusaka sing dadi penguripane wong sanegara Ngamarta nggo sembrono. Nek nganti diastosi nuwun Ndarawati, siji jebule dudusi nuwun Ndarawati ning panjalmaning mungsuh wis kebacut diasta panjenengan kelangan pustaka Jamus Klimasada kapusan karo Sinuwun Prabu Kresna. Wah, apa ora cilaka? Apa ora geger jagat Ngamarta?